Jenenge aku iki ngene teman-teman. Iki kan aku apa yo, pengalaman terpahitku waktu aku urung nang Taiwan biyen kan. Iki nek aku ngarani melok sales gendeng tebakan aja nih. Jenenge aku iki ngene teman-teman. Iki kan aku apa yo, pengalaman terpahitku waktu aku urung nang Taiwan biyen kan. Iki nek aku ngarani melok sales gendeng tebakan aja nih. Sales nganti utek ngono lho. Iki jan tak critakne tenanan lha iki masa laluku sing pahit iki kaya mboe. Lah menurutku sing ngono iki jenis sales iki sales gendeng ngono. Sales iku aku tahu kerja teman-teman ya di Surabaya kono. Yen sih urung kerja nang Taiwan sadurunge. Lah iku aku kerja di sales lah ngono iki ceritane. Lah iki jan tenan pahit. Nang dodo sampai loro aku eling. Iku waktu iku aku kerja nang Surabaya karo kancaku sing jenenge Daepo iku. Aku kan arek loro kan. Lah iku budal untuk nangan Surabaya. Lah ke Surabaya isih urung ana penggawean. Mula buna bangunan, di bangunan malah kaya embuh ya. Lah mari ngono ora penak. Di bangunan. Lah iku nemu kerjaan ya sing ndek sales gendeng iku main tak critakne iku mang. Ndek sales gendeng iku karo sing jenenge Daepo iku mlebu bleng ngono. Digolekne dulurku sing kerja di Surabaya. Kan yo gak ero wong iku kerja di kono penak, orane kan yo gak ero. Ngerti ini wis pokoke digolekne kerjaan sing penting arek kerja gak kerja di bangunan ngono. Lah iku mlebu iku nek sales iku orang Cina teman-teman ya. Tapi parah pokoknya saiki wis tak prok jangkeme tenan. Aku lek gak parah gak kerja cerita iki teman-teman. Jan iki nemen parah ya lek. Lah aku mlebu kan. Waktu pertama mlebu ya pembawaannya enak wonge. Halus. Mari ngono. Ora kasar. Ora kereng, ora kenye, enak kayak ngombe, kayak jajan waktu pas mlebu. Nah, mari ngono aku meneh kerja wis. Iku kan tak ambek Daepo iku kan aku. Wis po saiki aku tak melok nyales ae kerjane ngono kan. Melok nyales aku ya melok yo. Iku sih urung dikenyi aku sih pertama. Mari ngono oleh 3 dino. Ayo. Jenenge kenyi kaya tenan. Kaya asu lho lek ngarani. Bos sales gendenge kaya asu lho lek ngarani. Sing tak eloki iku tak omongne. Aku lek ora nemen ora kira cerita teman-teman. Jan iku parah pokoknya. Jan pengalaman terpahitku lah iku. Oh iku pokoknya kena bener deh. Ikan L300 mobil sih. Mobil iku nganu engkel kan gede kan engkel. Lah iku barang nek mburi nek bok iku saengkel kan ngadone ijen. Iku kudu cepet deh. Pempes yo sak bok engkel kan ngadone sing cepet gak ngene ngene aku waktu iku kayak brutuk kok. Tenan parah lah iku. Jan pahit. Waktu aku melok sing jenenge sales gendeng ya ngarane saiki wis tenan tak prok jangkeme ra cepat dunia aku wis ketenang lah ini jan nemen lah. Wong kena bener blas emang so iku temen.
sales ya muga-muga kena sing kerja iku aku kandungane elek wis ngono tok. Aku gak nemen gak kira cerita iku. Lah mari ngono aku jangan sampai kesandung-sandung di kongkon. Cowok ya sampai sana cepet sampai kok saiki tenan wis gede ini kan ben saiki cilik wis gede ini ya remek ukuran lek wong iku ya saiki parah. Lah mari ngono aku nang pasar teman-teman. Lah iku neh sing bapake iku ketoke ora kenyih bayo malah ngungkuli anake sing lanang kenyih kaya gatel ya teman-teman. Salah wis bayarane ora misra kenyih jen bayo parah kenyih. Aku melok nang pasar lah teman-teman iku wis aku kerja di pasar ae po ngono karo kancaku. Ya wis aku tak nyeles aku melok nang pasar. Lah ya tibae peraturane ya gendeng pisan sing akonge. Lah jenenge barang lek muni kerdus ya panggone ndek kene iki geseh titik 3 cm gak oleh kudu pas nek iku ndek kene dino iki aja sampai pindah barang bayo jangan lah ini nemen banget iki dan pahit. Lah malah dilalai aku perang ngutane lengo minyak kelentek sak curigan teman-teman dek gledek ini nggane bekakas belonjoane bayo jenenge diamuk iku aku ora ana praine mendino ora ana bener terusan iku aku minggu kedua teman-teman sing waktu mutane aku ndek kono mek saulan tok gak kuat tok wis aku marno ora kuat iki aku balik aku pindah jan gak kuat karo wong gendeng-gendeng sales gendeng sing kenye metu ngasuh anak-anak nemen lah itu teman-teman. Ya itu pengalaman aku sing terpahit saat terusnya kena Taiwan kerja di Cina di sales ya kenyepol saya kita syukuri ya guys aku oleh bos api oleh kerjaan ringan ini wis alhamdulillah. Muka-muka kayak temen-temen sing isih proses saat nang Taiwan oleh job sing apik bos apik teman-teman tak dongane kayak kanca-kanca kabeh mereka ya iku aku tahu ngalami masa lalu sing pahit itu kerja di Cina asu wis teman-teman ya gawe teman-teman sing isih proses tak dongane lancar proses zaman DPT dan budal Taiwan teman-teman. Ya wis assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.